ternyata kecele bestie. Goblok lagi jalan harus di lapangan gede durane kene. Goblok ya Allah. Apa nih jero kono ngene yo? Jero aku iki sik e, Mbak. Hah? Delok-delok. Sayang perut, sayang perut, sayang perut. Rayo iyo, iki apa iki? Parana, parana. To you. Kali hari Korea aku ya Allah. Pengen anu cuyu, gudung. Penak kae gudung sing ning anu kae. Sing di ning toko. Heeh, penak. Ya enggak merusut. Kayane kaya lucu tapi ki mandek. Heeh. Aku urung pernah lho anu mulutan rene iki, sik iki lho. Heeh. Oh iya. Oh iya, justru ini kayak nggak murah loh. Malah Cen anu aman dari udan ya. Ternyata ini iki. Satu telu katok. Lha yo rek sama lak ra gelem dijak ra jual. Katok-katok. Iya, malah sikit mungkin dek iki pemikirane kene piye ngono paling gak gelem yo. Nggih terus karo ibu izin. Apa ramean paling gak. Heeh. Izin kok. Sopen. Golek durene tekan kene jane ning pasar jarang enek ning pasar yo. Sing aku tahu ki nek nganu ngarepe pom Selapura. Heeh. Yen kan enek kono dodol. Tapi yo sitok apa lho ya. Parang kae kono. Anu. Ini ki jenenge kudu nganu ya. Street food. Ede meniate ora ngerti lek ngene lho An. Iya, kudu iki ndang ndang sampe sekolah ndang. Oh, ya tapi pra. Oh, iya, heeh iya. Mene iki dine. Itu sekolah. Oh. Tak kira kene biyen apa yo ngene iki ya. Ngene apa tekan kene ya. Lah iya, aku ampun. Kolor 15.000. Sing diobral sapa kae? Iyo nabrak wong. Sebentar ya, Pak. Sampai digendong anake. Sampean. Lha iya. Tapi urung anu sik santai mlakune yo. Heeh. Dasar iki. Oke, cuyui. Cuyui piro? Ini semana wiki dini seperai ini dipilih kan sang mancinya mbak manci bojone nesu mancinya digoreng kabeh separuh budaya cilik. Dah iki pak gono yang bukaan durian iki. Iki ngerono pra. Ono iki mau. Eh, kamu durian lo? Jajal betul-betul. Iya beli apa?
karo ae dhewe ya. Sak rono paling padha ya. Padolane. Sampai. Ati ndi to to? Tulisane lah ketok. Ini tempatnya ya? Hah? Ini mereka di rumah. Ini lho? Obrol murah lho, kelambi nak ya. Nanti, apa durian ya? Tempatnya. Dan ya, kelambi ini cawe itu wedok itu lucu-lucu. Obrol. Nanti tuh anu nih. Tubuhnya ya. Ayo raro. Siramannya tanggal piro kiai ibadah. Tanggal iki. Ini tanggal 10 ku ya? Tanggal 9 tuh. Tanggal 9 ne? Oh, berarti mulai sesok berarti seramean. Durene meneh iki golek dancer. Yang baru. Bu, soalnya waktune anu ya iki mau cendhek. Heeh. Mate kan Mbak Budang malah dunia ya lho. Gitu. Oh iya. Sudah sampai bar mandut penting kare. Tapi lek sesuk iki paling anu lho. Wes merame. Heeh. Wani pernah nampak kae? Aku ramani. Aku tahu men cilik ane Reza yo. Ya Allah, ngumpet. Ngawaku-aku. aku ki sing pengen zaman cilikanku ki nganu sing uduk. Oh. Oh iya. Sangalah kita. Aku sing pengen numpak ki malah sing anu ki lho. Jaran mubeng ki lho. Ngono ki lho. Kayak motor-motoran saiki mobil apa motoran. Iki odong-odong. Malah biyen dia Allah pengen. Sayang anak. Lenen di yang ngene yo. Masa wis bar? Kita nang sampai 10. Yo. Baby crab. Oh, sini ngene iki. Nah, wajah-wajah yang Indonesia. Jadi tak boleh yang. Mana antar dia? Gunain nanti terusan. Tidak apa, Mbak. Masa tak uang? Tak uang apa dihubungi? Gigi guys. Ndi yo, apa wis ora ono? Lha iya. Iki ora ngerti lho iki we. Ndi yo. Ya Allah, zaman cilikan. Ya. Yo, pamit ngene iki tok ya tapi yo. Ya ampun. Zaman cilianku gak keturu. Tapi iki ora yut-yut-yut ngene kae lho ya. Zaman biyen kan ngene-ngene ngono. Ya Allah sayang, aku pengen kuwi numpak. Zaman cilik aku gak keturutan rek. Ngono kuwi bahaya ning anu. Viral kae. Enggak bisa mandek. Iki? Eh, wedi aku. Tapi aku tahu bisa ngene iki. Teko dhuwur ni jantung. Duh, jantung kan. Padahal iki yo mek muter tok. Tak tekok sampai ya, tekok apa mumpung saya baru ya, ini.
Oh, oh. Sayang anak, yo udah mau, udah numpak. Kata kau uang an? Nanan. Tang lapangannya berarti Budi? Lapangan. Saya tahu lapangan ini kan? Lapangan. Berarti melampah apa betah mantar? Oh Allah ya Allah, tak kira lek dadi sito. Aduh mak, ya ampun. Berarti lokasinya beda ternyata. Nah ini khusus di anak-anak. Malu bertanya sesat di jalan, jadi aja ngiter ini prayo. Alun-alun lodoye diketeri kosong tanpa duren. Oh iya, ya Allah. Ternyata kecelek besti. Goblok lagi iki alun-alun di lapangan gede duren ning kene. Goblok ya Allah. Sama alamat guys. Malu bertanya, untungnya pas tekan jur pojok baru tak kok. Jebule sing dadi duren ning nggon anu. Lapangan. Oh, lapangan berubah. Berubah ya. Oh iya, lapangan berubah. Ya Allah, lek kan alon-alon wis jelas-jelas tulisane alon-alon Lodoyo. Pikirane duren. Aduh. Ya Allah. Ki aku ya sadar an. Enggak. Ya padha. Aku jare ngerti banget lapangan toh. Lah iya kepahamanku. Oh iya ternyata alon-alon karo lapangan ki beda jelas. Nah aku ki kan kuwi kan mas aku kok nek stiker tulisane nganu to. Ih kaget aku. Ayang no Pak Kae. Aku selalu ono cara kalau. Bu, lali. Di translate gak sih? Di video, gue siapa nih kalau mau mas? Artinya apa kayak biar baca nih? Lali ya gue san. Gue terus cari Google. Gue ini Google nggak? Jajan, oon berjamaah. jelas-jelas iki alun-alun lho, duduk lapangan Masya Allah. Sarangnya daster. Pengen an daster ya anu. Oh iya. Lawang dirimu kok sing ngono kuwi pantes aku. Marai jarak omah adoh rene lho ya kecelek pisan. Ora kecelek oh, goblok. Wis menuju lapangan. Lapangan duren guys. Oh niki sing digoleki tempat itu kene. Lho, sik liwan iki. Ya bener ya. Matu, salah. Jelas-jelas kalau nalon di lapangan. Di leboni ae. Tolong. Nah, ning kene lho sakjane tempate. Sing bener lapangan buku dudu alon-alon Lodoyo ya Allah, piye lho. Lapangan. Lah yo mau wis mleburan apa wis mau obeng to? Lan tidurene jebule ning lapangan. Oke, kalian milih dipilih. Ayo kita mumpung. Wes izin an. Hah? Jebule ning kene enek-enek iso kita iki engko. Oh, iki kok sak
ngetan titik jengglong. Gimana ngopo yo? Masuk yo. Layak sepi. Selain di mana lagi selain dirimu kamu cantik. Kalau enggak punya suami aku masih mau. Jebule, sing ngomong ngono bojone sambrambrah. Eh, tak lebokne YouTube lagi kok. Iya. Wah, cocok. Sampean. Cocok kemari YouTube. Aku mau ceritane ke kanu Mas, keliru. Kita leboni ning alun-alun kono. Oh. Lah durene kok genek ngono. Cibule lapangan. Atus selendum. Kok wis kalian ya? Kok ndak mlebu ning kene mah kaya arek ketemu aku sampean. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lha iki sa. Iya no, Pak. Lah tuku nemu lagi ndak tuku telu pisan. Kok iki wong loro. Jalukan sampean. Heh, aja mangan. Mati kon tuku neh. Lah iya tuku neh. Tuku neh bari yo kudu gratis neh. Tentunya yang pertama mari kita buka laris ya undang tek ya. Mabuan duit. Mabu bang. Bang kredit. Laris ini ya. Semoga acara hari ini juga kok engko mendem kakean aku. Mau cilik saya ketake tetak kayak papa. Lah, seket papat. Tambah mana? Ayo, iya. Kok malah seket papat jenenge 105 iki. Kok ganti rego? Lah iki saiki mulai nambah mana tak kei. Kita panjatkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang pun dilihat aku kita kei murah. Isine kira ta? Ngene kira sing iki, Mas. Isine pira lek sing iki? Isine jerone. Heeh. Kuaker sapa iso ngitung? Apa iya? Nah, itu ngitung. Lagi itu dewi. Tapi kira disimpan yang kanu jadi kena ya. Ini lah ture nih. Eh, lek sing iki 55. Mana? Nah, YouTube lah ture tak buka no. Belaturan. Belaturan malam hari. Di lapangan Brugo. Enak dengan suami. Apa iya? Iya.
Aduh. Dibelah, Bang. Nyapa, Bang? Nyon. Uyen, Mbak, yo. Cek rame. Lah iya. Ben awet nom. Ya, untung sampai ketemu Pak. Jangan lupa bahagia, guys. Beli durenya, beli durenya. Itu Bel, sedikit apa? Zeril Albrit. Zeril, Zeril. Zeril. Jangan lupa subscribe. Wah, gue jadi gini iki. Lek nang ngene iki ra seneng kok. Iki pira mau? Saya kena kae mau. Jurane 5. Lah, tak tas ge mau. Boleh nih. Eh, masih ngapi lu yo? Tak tambah. Sampai ini mangke ibu oleh kopi nih gelas yo. Nanti kopi nih warung ibu. Aku jangan bisa sampai nih mangke ibu tak cuma kopi. Mah nggak ngopi asam lambung. Mas ngapi tenan lo? Si itu gue bengah. Gini, Pak. Aku ngerti ya. Semir iki. Lah mungkin iso. Lah mosok aku wong londo. Anu iki aku dewe nyungai. Jangan ngomong aja, ayo. Kalau boleh. Iya, kok men mel kok. Oh, iya ndak apa-apa. Ayo. Pasuruan kafe iki yo. Enggak kelem. Mas, pasuruan kafe iki. Nggih. Bapak angkat ku pasuruan ya. Pasuruan. Taruh. Sandinge nganu bungan kae paling kok. Sampe tega banget ta mari dibiyuno loro kabeh. Sandinge Bu, sapa kae tukang dandani, dandani ya kan. Nambani loro ki sapa? Iki lho. Oh, anu tangane Samsudin. Tangane Samsudin. Iyo, tangane Samsudin. Heeh, tenan. Iki entek telu wong kene. Iya. Heeh, asli ku kono tangane Samsudin. Aku Samsudin aku. Saman mengidolakan Samsudin ya? Iya. Mampir ana no? Oleh jawane duren. Oleh dungane Samsudin lari duren. Api pura Mas kuwi. Iki Mas Samsudin, durene Mas Samsudin. Oh, durene Mas Samsudin. Tapi kok Mbak Gusodin kan rene kan ngebas duren. Mantap, Bro. Ya, api. Api arang dirai-rai itu pas kan. Bahagia itu mahal. Bagi-bagi door prize ya. Bagi-bagi door prize untuk para pengunjung yang ada di Pasar Rakyat Lapangan Brumbo. Ada yang mau door prize-nya? Mau. Oh, enggak ada. Beneran nek ono usaha? Heeh. Paijo mau? Ya mau usaha aja. Anak pun sambut. Ya itu. Kata Paijo. Ya adalah. Mbak-mbak yang ada di setel boleh ya, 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 hei, saya mateng ora oleh mangan iki lho ya. Sudah berani dia walaupun sakit anu yoan. Sudah kok ora ketemu rono-rono. Ini kan baru ya. Pakai mic, pakai mic. Bagaimana kabarnya Om ya? Ayo.
Sudah siap? Sudah siap tanggal malam hari ini? Siap. Semangat dari Ira. Mau ditemani Pak Ijo? Oh iya, aku jawabannya. Tapi kamu tadi ganggu. Ya wes aku kok dadak aku gak duduk antek ning dunia ya lihat. Aku iki ndodok ora kuat. Ketol hujan. Monggo kita tampilkan Ananda Esme menyanyikan lagu Bisa Sang Rasul. Bisa Sang Rasul. Unboxing guys. Nah ini jadi aku buka semua ya. Ada beberapa buah. Aku beli yang 50 dapat 5 sama yang 100 dapat 3. Terus masih ada bonus lagi gitu. Jadi aku taruh di freezer biar awet. Kalau mau pas pengen mau makan durian gitu ya. Disimpan di freezer gitu guys. Dan semuanya manis, alhamdulillah. Nah jadi dapat segini guys, lumayan lah ya, ini bisa buat lama loh. Pokoknya ditaruhnya di freezer, kalau kita pengen makan tinggal ambil. Oke guys, akhir kata, sampai jumpa lagi di vlog aku selanjutnya. Jangan lupa subscribe dan komen ya. Bye.